Kakang Kinarya gegempalaning crita rekating wong kandha tunggal critani nanging siji panggonan bebasan tebih Kinarya celak Kinarya tebih inggih menika gelaring Keraton Hendraprasta inggih winastan Keraton Negari Ngamarta ya Batanawa Kawarsa ya Cintrakapura pramila sinebataken Negari Ngamarta ing Muri menika tilasing kedatoning Jim wonten ing alas Samartalaya Ngamarta nemu teges suwijining papan panggonan ingkang sugih sumber dene Cintrakapura suwijining papan panggenan ingkang sugih undang bebasan Batanawa Kawarsa menika suwijining papan panggonan ingkang kesinggungan sumber sanga utawi sendang sanga. Lah sinten to ingkang Kinarya pepundhering Negari Ngamarta yekti menika jejara Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Wijakangka ya Ajata Satu rikala semanten ngrantu-rantu utawi nganti-anti praptanipun ingkang putra Satya ing Pringgondani lho rikala semanten sarembet kelawan para kadang Pandhawa liwat pepundhering Pandhawa inggih pepundhening Pandhawa ni Dewi Kunti Nalibrata rikala Gatotkaca nuwun pasinggihan kawula apa wis oleh gawe nggih nuwun angsal dipamestu Wa Prabu inggih ingkang putra angsal Prabu putra
pangeran Inaryo dadi yang sukmo sesemitaning sumpah wana langgeng kaya ora sisik ing pandu iki rakya putraku Gatotkaca kula sutane Punwa Purbaya kaya padha kanthi raharja swanmirana ngersane Punwa jajal matur kanthi terwaca kula nuwun kasinggihan dawuh Kanjeng Mbok ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sandapapada Paduka wa Prabu ya tak tampa ora liwat puja pangestuning Surya uga tampa kula cadhong asta kekalih mugi dadosaken jimat semantun ugi Kanjeng Eyang ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sandapapada Kanjeng Eyang iya ananipun semono Mas putuku Dewi Gatotkaca iya tak tampa ora liwat puja pangestune Eyang ya uga tanpa mono nggih jadung tangan kekalih mugi dadosaken jimat ingkang langkung paribe Rama ingkang putra ngaturaken ngabekti yo tak tampa ora liwat pangestuku tampanana nggih nyadong arta kekalih mugi dadosaken jimat Paman Taranggana duwin paman pinten kelawan tamsen ingkang putra iki ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sandapapada iya tak tampa ora liwat puja pangestuku ya uga tanpa nono Gatotkaca ya tak tampa ora liwat puja pangestunipun paman ya uga tanpa nono tak tampa ora liwat puja pangestunipun paman ya uga tanpa nono wong bagus nyadong tangan kekalih mugi dadosaken jimat Gatotkaca nuwun kasinggihan dawuh wa Prabu tumrap perkara jeneng sira ndak palangno ana negara Ndiwarawati apa wis ana putusan saka dene uwakmu Prabu Bathara Krisna nuwun kasinggihan dawuh rening wonten ing negari Ndiwarawati kala wau anggenipun ingkang putra lumawat wonten ing negari Ndiwarawati ing mrika kathah para ratu ing lintu negari ingkang kersa bebelok nglamar kawontenaning Bibi Wara Sembadra iki Bibi Bratajaya ngantos ing wuri wa Prabu Krisna sampun netepaken putusan awit ningali utawi mirsani kedadosan ingkang wonten ing Ndiwarawati kathah ratu lintu negari mandar-mandar wa Prabu Baladewa inggih sagah nglamaraken Paman Kurupati lajeng wa Prabu Krisna netepaken salah setunggaling sayembara sinten ingkang saged minangkani inggih menika gangsal perkawis panyuwunanipun inggih bebananipun wa Prabu Krisna ingkang sepindah
inggih menika titian manten merupakaken kereta kencana ingkang saged ngambah Jumantara dipun tarik kelawan turangga 100 cacahe lajeng praujung kencana nika titianipun pinanganten kekalih angka kalih tuntunan wanara jalma wulu banyu mas ingkang saged tata jalma nika kedambeksa wonten ing ngajenging kreta wiwit negarinipun ngantos Mandura lajeng wikingi kreta kedah dipun sasrai Maesa Danu pancal panggung suku bungalang ingkang cacahe 150 angka 3 Biyada Widodari Sinomandewa kembar mayang gedang mas apupus cindhe woh carang madu angka 50 sasranipun entut sekadut dendeng tunga saiyang miwah atini tengusak ungkal betik trondol sak gubuk penceng sirah sak kelenteng meripat sak terbang menika ingkang nomor sekawan dene angka gangsal temu kemanten nika kedah wonten ing sak lebete bale kencana saka Damas dene dipun iringi tontonan kasuwargan sinebataken gamelan Sri Wenara Rumyong sinten kemawon ingkang saged minangkani bebasan kirih mencuri utawi patokan dipun udeng-udengi para tamtu menika ingkang kinarya jatuh kramaning Bibi Bratajaya. Kaget Sang Prabu Puntadewa miwah para kadang Pandhawa gangsal cacahe langkung Ni Dewi Kunti Talibrata sareng midhanget dawuh ngendikaning ingkang putra wayah Raden Gatotkaca panggarjitaning Sang Bratasena labyalah iki rahya kanan iki padha karo lamaran iku ditampik kananing Kakang Prabu Bathara Kresna pramila gekancangan Sang Bratasena geragap-geragap bebasane sareng midhanget atur-atur Sang Raden Gatotkaca nglirik Sang Reju Taranggana nglirik ingkang ibune Dewi Kunti Ni Dewi Kunti Talibrata nggih manggeng kananipun ingkang putra Prabu Puntadewa olah-oleh bebasaning para kadang awit kaya-kaya bebana bebananing Raden Taranggana menika ingkang kinersakaken munggah jatuh suwitraning akrama boten badhe kaleksanan nglukruh kananing jiwa raganing Pandhawa gangsal perkawis nanging boten kenging kersane yang amung bebasan Pandhawa ilang daya dayaning tenaga ngontakaken kelurahan Klampis Ireng Klampis Ireng kaya ben bandul kena perbawaning
Kedaton negari Ngamarta Konjotan Lurah Semar Badranaya wonten ing ngarsanira para Pandhawa. Den sampun mekul Den. Ayo Den. Ayo Kuntadewa kéwan ndara kula Pandhawa mliginipun ndara kula ni Dewi Kunti Nalibrata Den input menawa sedaya niki jagoning dewa menawa sedaya niki jagoning dewa sinebakaken satriya rembesing madu Den boten kingang dorak niku boten kingang awit napa menawi luwih netra satriya menika dumawa ing pertiwi nika ndadosaken bumi sangar aduh sampun dibacot-bacotaken kaya apa Kakang Semar iya kaya apa Kakang Semar tumrap kanan iki kaya-kaya putraku Paranggana anggone yaiku dipancangno karo Bratajaya ora bisa kaleksanan yo Praja naniti nontok jalukane jletheng kakakku sing sakmono akeh kaya-kaya iki nolak kananing penglamaran sing dadi nang atiku kok gak biyen-biyen mongko biyen tau janji layung perkahanan iki wis wayahe layung ditakira dadak njaluk bebono sing sakmono kae gak titik nek tak hitung 10 budget mula aku krasa bareng ono kanan sing kaya ngene iki aku krasa kok becik kananing jedhik adikku nyoto temen kananing satriya kurang tapane nyoto jedhik iki kurang topone kurang tirakate wong ati rapi wong situk kok iki angel ketubilan ndadekno ruwete wong sak negara aku rabi loro gak tau ngerepotno dulur bojoku sing sepisan naga gini aku yo gak ngerepotno dulur oleh rimbi aku yo gak ngerepotno dulur
Praja kanggone Sena gelem cedhik golek wong wedok liya jagat jek jembar gak kurang wong wedok kok soro goleki Bratajaya menawi kula boten reruntungan kelawan Kakang Mbok Bratajaya luwung boten palakrama Lho pun ngoten kan. Lah ya kaya apa iki Kakang Semar kaya batine putraku. Pandhawa iku wis ora manunggal maneh-maneh pramila Den. Kudu Nila Semar wau mriki. Amargi napa Nila Semar sampun kraos menawi batining Ndara kula Pandhawa niki kudu cokrak. Kawit napa? Kenging bebana sing sak monten iku wau. Lah niki kados Ndara kula Pandhawa niku lali Purwa lan Duksina. Mena eling-eling Ndara Gedhe mena eling-eling Ndara Kunta, Ndara Taranggana lan Pinten kelawan Tansen. Pandhawa menika ndarbe paugeran tiji tibek mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh lah ngoten. Karepmu Praja Ngeten. Langkung-langkung Ndara Kuntinali Brata pun wis pun. Mena tak kandhani mena nggih, Den. Ndara Gedhe. iya Praja napa si jajal Wadarna kene Nggih. Bebana sak monten kathahé wau nggih. Menawi dipun para, dipun gong-gong iku cacahe namung gangsal lho ngoten. ana 5 Nggih. Tapi sih kang dipun wastani kereta kencana ingkang saged ngambah Jumantara. Dipun geret, dipun tarik kelawan turangga 100 cacahe wonten pundi menika. iku duweke dewa Mboten luput niku ngene dewa anjen iki. Mboten luput. Tupi niku wonten enten negari Ngamarta lah ngoten. ana endi Praja wis mara kaki kandhanono Praja Menawa tak dongengi. Titian kereta kencana kang bisa ngambah Jumantara sarimbit kali prau Jung Kencana. Iki angka 1 lah ngoten ah. iya Angka 2 tuntunan Wanara Jalma. Wulu Banyumas bisa tata jalma lan kebo utawi maesa ndanu pancal panggung sumu bungalang. Ingkang angka 2 iya Biyada Widodari Sinamandewa kembar mayang gedang mas kuku cindhe wulu carang madu lah ngoten. iya Iki nggone dewa lah ngoten. iya Nggih. Angka 51 sasrane entut sekadut dendeng tumo sakian atine tengu sak ungkal pitik trondol sak gobok penceng sirah sak klenteng mripat sak terbang iku ingkang angka sekawan. iya Angka gangsal temu manten wonten ing Balai Suku Domas. Nggih Balai Kencana Asoka Domas. Ditanggapno tontonan kasuwargan gamelan Sri Wenara Rumyong lak ngoten. iya Kudu
iku sakjane wonten tatananing urip wong Palakrama. Menawa tak kandhani niku Ndara Krisna netepno, negesno. Menehi teges menawa Ndara Krisna niku jel inggih menika dipun wastani dewa ingkang manjalma wonten ing Martapada. Didodohna nek Bathara Krisna niku temen-temen panjalmaning Wisnu. Lah karepe Ndara Krisna niku mulyakna Ndara Pandhawa kabeh. Ndara Pandhawa kabeh ampun mikul sampun sedhi-sedhi. Sastra menika dipun tampa kelawan ati sing lerem. Atine sing tata, weninge pikir lak wonten. Nek atine sampun ditata, pikirane wening, nek pikirane wening saged ngupayakaken lak wonten. Wah, kaya ngono. Nggih. Lah niku bebanane wong Palakrama. Wong kuna ana sing muni tatanane wong Palakrama, tatanane wong munggah jatuh suwitaning akrama niku wonten 5 perkara. Apa ae Praja? Dipun wastani sandang pangan gedhong lara pati lak ngoten. Niki tatanan. Tatanane wong Palakrama, tatanane wong omah-omah. Iki kudu ditetepi, Gen. Menawi salah sito mboten ditetepi, para tamtu uripe kesungsang-sungsang. Paribasane kena engkik-engkik bedodong nika lho. Engkik-engkik medodong Niku oleh kaya titik enteke akeh. Kae tole rejeki titik yo omah lara ae. Lho ngoten niku. Iku dipun wastani engkik-engkik bedodong. Kula nek mboten damel tatanan sandang pangan gedhong lara pati, yen iku sing bakal kedaden. Lah sandang pangan gedhong lara pati niku wonten lunggone. Mboten mung diitung tok, lho ngoten lho. Kadang-kadang wong sakniki niku ngandalno kekuataning diri pribadi, kadigdayane, kasektene. Tatanan ora digawe merga ngono rumangsa kuwat, rumangsa sekti. Lah kuwi jagat raya iki gak kena dipameri sekti, jagat raya budange wong sekti. Luwe-luwe tanah Jawa bumi Nusantara. Kula pun sumbar-sumbar tak oleh. Monggo ning ilmu kapangeranan nggih mboten oleh. Menawa kudu areh sawetara. Ayo monggo diwaca kananing sandang pangan gedhong lara pati ayo digadhungno kalih bebananing Ndara Nalendra Bathara Kresna. Kula ing mriku nyuwun titian dipun wastani kereta kang bisa ngambah Jumantara. Ditarik jaran utawa turangga 100 lan praujung kencana. Lho nggone wonten pundi karepe Ndara Kresna niku? Longgone wonten pundi niku longgone wonten ing tatanan sandang. Tatanan sandang niku kenging dipun wastani pakseksen. Nek cara agama wong ngarani syahadat. Ini kok tatanan sandang. Sandangan niku sing bedakno antarane manungsa laka kali satu kewan sak pinunggalane. Iki sing bedakno manungsa kali kewan iku namung sandangan. Mula angka 1 tatanane niku sandang. Nek boten percaya sampeyan mlaku nang embong sampeyan tetek sandangan sampeyan. Ilang sifat kamanungsane peno. Sing dadi ku ana wong muni iku ana wong gendeng. Iku ana wong gak patek dawa. Lah ya ngono. Mulane tatanan sing angka 1 iku tatanan sandang. Wong nek air procot iku kudu disandang. Kaya ngono.
ning iku gelare ning gulunge tatanan sandang nika dipun wastani paseksen. Paseksen nyekseni. Setudune ora ana pangeran kejabamu Gusti Kang Maha Esa. Nek cara agama den arani syahadat iku sandangane manungsa dipun wastani budi pekerti kang luhur utawa akhlak. Mulane nek jarene Kanjeng Nabi Muhammad niku ngajarno beneri akhlak, beneri budi pekerti, beneri kelakuan. Tatanan sing nomor 1 munggone wong rumah tangga wong munggah dapur suwitane ngakrama iku tatanan sandang lan kudu pitu. Ya. Angka 2 dipun wastani pangan. Pangan niku menapa? Dhisik metu. Liwat tutuk. Niki pangane raga. Nek pangane batin. Napa pangane batin? Nek cara agama den arani salat, nek cara Jawa den arani bekti marang Kang Murbeng dumadi. Sing samestine nek cara agama iku ana 5 perkara. Nglungguhi waktu den arani sembaraga, sembah cipta, sembah jiwa lan sembah rasa. Iku ana 5 perkara. Den arani pangan. Mergo iku botone wong urip marang jagat raya saiki. Lah, aku nek ngomong ngene iki kok aja ngomong ae. Ilmu temen iki. Temen lho, lang iki ilmu temen lho iki gak guyonan lho aku iki. Iki den arani tatanan pangan. Mula ten mriku kawontenaning ndara tresna nyuwun tuntunaning wanara wulu banyu mas kang bisa tata jalma. Niki dulur mena dhewe Prajen sapa iku? Ndara mena tunggal banyu wonten ing Dempok Pertapan Kendali Sada. Wah, kakangku Begawan Kapiwara. Nggih nika dipun wastani wanara seta inggih wulu banyu mas kang bisa tata jalma. Lah niku punapa sing tindak wonten ing Dempok Pertapan Kendali Sada nyuwun supados Ndara Anoman nika kersa mbeksa wonten ing ngarepe kreta lah ngoten. Kebu pancal panggung sungu bungalang. Kudu mena takon Begawan Kapiwara mriku sing semerap dununge Den. Gunung Nggih. Lah niku ingkang dipun wastani tatanan pangan. Lajeng wonten malih kang dipun wastani tatanan gedhong utawa papan panggonan. Wong rabi wong rumah tangga iku perlu kanthi banget ngupayakno ingkang dipun wastani papan panggonan ngoten. iya Prajen. Menawi cara agama syahadat salat mangka 3 zakat. Nek cara Jawa dana weweh. Wonten pundi niku? Bali. Kencana suku Damas. Niki ngemu teges suku Damas. Saka Damas. Saka guru menika wonten petang perkara Den wong nek gawe omah niku. Niku nggih wonten karepe abang, putih, kuning lan ireng. Niku dipun wastani saka guru. Sing saka gurune saka Selaka sinebataken saka Damas. Lah nika wontene ing dalem Tandhawaru.
Singen wonten ingkang dipun wastani tilasing negara Singgela. Kuna sinebutaken negara Ngalengka sareng Prabu Dasamuka menika palastra negara dipun wastani negara Singgelapura. Tasih wonten ing jaman antara boga menika dipun ratoni Prabu Bisawarna nika putra-putraning Panujuman ing jaman Pancawati Raden Gunawan Wibisana. Lah niki dilipun lebetaken tatanan ingkang angka 3 kala wau kalih Ndara Kresna. Dipun wastani tatanan gedhong. Bebanane napa bale suku Damas lan uga tontonan kasuwargan lan ngoten lah niki tatanane wong pinayanten wong rumah tangga kudu duweni papan panggonan ben kananing anggone yaiku reraketan antaraning jaler lan estri ora diendeng ngono kebon lapangan sak pinunggalane kaya wedhus ngoten benar. Butuh kanthi sanget duwe papan panggonan mergo niki urusan wadi lan ngoten. Lajeng dipun bacutaken Ndara Kresna wonten ing tatanan lara. Lara niku ngemu teges wong urip kudu wani lara. Wong urip kudu wani tirakat. Kula nek cara agama dipun wastani poso. Poso niku ngeposno rasa. Lah nek ngeposno rasa, Den. Kula ing mriku ingkang dipun wastani tatanan ingkang pangka sekawan, tatanan lara utawi tatanan poso. Mriku wonten Biyada Widodari Sinoman Dewa. Lan uga kembar mayang Gedang Mas aku Gusti Dewa Karang Madu. Niki wonten dununge ten Suralaya, Den. Niki dununge ten Suralaya. Lah niki urusane Nila Semar. Urusane Nila Semar niki. Karepe Ndara Kresna mena niku aja tolak-toleh kudu wani rekoso, kudu wani sara. Bisa ngeposno rasa babakane niku, Den. Lajeng ingkang pungkasan dipun wastani pati lho jangkep sandang pangan gedhong lara pati. Lah ngoten ae. Lah menawi mlebet wonten ing tatanan pati niku ingkang wonten ing mriku napa? Pentut sekadut dendeng tumo saiyang atine temu sakungkal wong atine temu sakmu temune sakmu kok njaluk sakungkal tumone sakmu dendenge njaluk saiyang entute sakpira kok ngarani entut sekadut niku petik trondol sak kuping penceng sirah sak klenteng mripate sak terbang perkara niku wayanganing Semar kare Jomblo. Ni mena sampun miskul pun sedih-sedih. Napa kok niku dilebetaken wonten ing tatanan pati. Tatanan pati niku dipun wastani Saripati. Intine wong urip niku lho. Intine wong urip. Bondone napa? Kedah nggih dipun wastani. Nek tumindak napa-napa kudu kaya wong ngentut. Dadi bisa nglakoni lila wegara. Dendeng tumo saiyang, tumone sak pira? Kok dendenge njaluk saiyang? Napa
niku dipun wastani gelem rekoso keringet meres keringet. Wong kuno ana sing muni nek rumah tangga nek omah-omah munggah dapur suwitane ngakrama kudu wangi meres raga banting nyapa. Ngoten. Mula ing mriku sasrane gawananing pitik trondol sak gugupen. Yen pitik trondol iki pitik gondol sak gugupen. Sirah sak kelenteng mripate sak terbang. Karepe napa menawa niku pun kakehan pikir niku sirah niki sak kelenteng kakehan pikir. Damel niki lho, damel niki, Den. Lajeng teliti hati-hati mulane mripate sak terbang kudu awas lan waspada marang diri pribadine. Pun kanan niki Ndara monggo kula dherekaken. Ndara Sena kula aturi minggah wonten ing Depok Pertapan Kendali Sada. Ndara Gatotkaca kula aturi madosi dalem Tandawaru wonten ing tilasing negari Singgela. Ndara Taranggana mena kalih kula munggah wonten ing Kayangan Suralaya monggo dipun upayaaken kanan niki.
amenangi jamane dan ewo aya ing pambudi melu edan noratan yen tan melu Allah kondi boya ketuman melih kaliren wekasan nipun dilala kerso Allah bejo becah nikang lali luwe bejo wong eling lawan waspada laiki sarung